Saya punya kitab namanya Hasyiatut Turmusi, dikarang ulama top Indonesia, namanya Syekh Mahfud At-Turmusi. Itu beliau cerita, Imam Al-Amudi itu ulama top, tapi dia itu unik, tiap ngajar santrinya itu ngajar matematika, ngajar ilmu eksak. Terus ditanya, sampai muridnya itu ragu, ini guruku masuk surga enggak, ini kiai kok hanya ngajar matematika. Ya kira-kira ngajar, ya seperti mahasiswa jenengan kan, ini rektor masuk surga enggak, ngomong teknik terus gitu loh. Tapi gurunya kayaknya enggak terima, disuudhoni santrinya itu enggak terima, karena beliau seorang wali. Murid-muridnya itu bermimpi. Ini penting saya ceritakan, mungkin agak aneh di dunia kampus ya, di bab ini. Kalau dalam teori kita, Pak On itu, mimpi sama nyata, melihat itu otoritatif mimpi. Ini yang agak aneh di ilmu pesantren. Jadi melihat jenengan langsung dengan mimpi itu otoritatif mimpi. Karena mimpi ru'yal mukmin dijamin oleh Rasulullah sama dengan 46 juz'un minan nubuwah. Jadi persennya itu besar sekali, 46% dari juz'un minan nubuwah, otoritatifnya. Nah tentu tidur yang benar. Logikanya gini, kata-kata kitab-kitab menjelaskan. Orang kalau melihat langsung itu pasti terpengaruhi oleh cinta atau tidak cinta, senang atau tidak senang, sedang butuh apa enggak. Jadi kalau saya sedang butuh dengan Pak Rektor itu melihatnya dengan penuh harapan. Jadi kalau saya sakit mau mati itu senang lihat dokter karena ini harapan, Rektor nggak ngefek gitu kan gitu. Tapi kalau saya politikus ngelihat ketua partai itu lebih respect ketimbang melihat dokter. Jadi gara-gara banyak kepentingan ini melihat itu nggak pernah jujur gitu. Nggak pernah jujur. Jadi kebodohan manusia justru karena melihat itu kalau dalam teori kita. Makanya kalau dalam teori pesantren itu kebalik, anna sunyamun wa idza matu intabahu. Manusia itu hakikatnya tidur, baru setelah mati bangun. Misalnya kita di dunia nganggap uang itu penting, harta itu penting, jabatan penting. Setelah kita mati ternyata yang paling penting itu hanya sujud. Karena kamu itu kenangan ketemu Allah terbaik itu sujud. Yang kita anggap penting di dunia semuanya tidak penting. Yang kita anggap sepele kayak sholat ternyata itu super penting. Tapi sadar itu nunggu nanti di akhirat. Ya saya ini termasuk syukur yang sadar sebelum sampai akhirat. Jadi termasuk orang yang beruntung gitu. Nah, kenapa mimpi itu begitu penting? Karena tadi ketika orang tidur itu off semua, sistem sarafnya, sistem apanya. Yang ada hanya pengendalian Tuhan. Karena dia tidak bisa mengendalikan dirinya sendiri. Apalagi kalau tidurnya benar ya tentu pakai wudhu, terus pakai doa-doa, terus menghadap kayak mayit itulah, standar mayit, menghadap ke kiblat kayak posisi mayit itu. Sehingga dia ada intervensi pada dirinya sendiri, ya tidak punya keinginan dari dirinya sendiri. Kamu kan nggak bisa ingin, wah tidur ingin ketemu wanita cantik kan tidak bisa tentukan gitu. Akhirnya ya benar-benar hanya milik Allah. Apalagi kalau kita bacanya benar, terus pikirannya benar. Makanya uniknya dalam Islam adalah doa mau tidur dengan wiridan setelah sholat itu ajarannya Nabi banyak mau tidur. Wiridan subhanallah 33, alhamdulillah 33, akbar 33 dan disempurnakan seterusnya itu ijazah Nabi kepada Sayyidah Fatimah itu untuk mau apa? Tidur. Bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u, sampai doanya panjang. Allahumma aljatu zuhri ilaika, panjang sekali doa mau tidur. Saya yakin jenengan tidak hafal dan tidak. Paling ya bismika wada'tu jambi apa? Bismika Allahumma ahyawamu. Itu sebagian ustadz bilang itu doa ngaji katanya. Ada seorang ustadz saking mangkelnya, ibu sudah baca doa ngaji? Belum, tak juarai. Bismika Allahumma ahya, bismika wa amr. Wah itu kan doa mau tidur Pak Ustadz. Iya biasanya kalau ngaji tidur. Jadi doa itu, kalau itu doa mau. Akhirnya mimpi itu penting. Karena di situ manusia nggak punya nafsu, nggak punya keinginan, sehingga yang ada itu kata Nabi itu ada sittatun wa arba'una juz'an minan nubuwah. Sehingga dulu itu mimpi itu jadi sarana betul. Kita tahu kan cerita orang-orang dulu, Fir'aun itu kurang jahatnya, kurang kelirunya. Dia mimpi ada api dari Bani Israel yang membakar kerajaannya. Dan semua pentawilnya sepakat itu maksudnya Anda akan dihabisin kerajaan Anda oleh bayi dari Bani Israel. Begitu juga raja zaman Nabi Yusuf, itu mimpi kalau ngalami ada 7 sapi yang gendut dimakan oleh 7 sapi yang kurus. Jadi mimpi itu sarana bahkan dari orang kafir. Karena
Ya tadi yang preman ya nggak ada premannya, yang soleh ya nggak ada solehnya, semua dikendalikan oleh Allah Ta'ala pas tidur. Sehingga tidur ini menurut agama lebih otoritatif, asal dengan tidur yang benar. Jangan tidur sambil ngerokok terus terbangun karena ininya kena itu. Nah, cerita-cerita unik begini kalau tidak orang pesantren itu tidak tahu. Karena ini memang khas-khas pembalikan satu fakta yang diyakini orang banyak. Sehingga ulama dulu itu cerita, ini saya teruskan. Imam Amudi itu akhirnya murid-muridnya mimpi. Mimpi di situ tanya, Pak Ustadz, Anda masuk surga enggak ketika hidupnya hanya nerangkan matematika? Oh iya, saya bahkan enggak sekedar di surga. Malaikat dikumpulin Allah untuk mendengarkan presentasi saya ngajar matematika. Jadi kata dia cerita, Allah bilang gini ke malaikat, hei para malaikatku, kenapa kamu iman sama saya? Ya karena saya melihat engkau ya Allah, melihat kekuasaan engkau. Tapi imannya orang ini itu melebihi iman kamu. Wah ya tidak bisa, saya melihat engkau langsung, ini tidak melihat engkau langsung. Kenapa begitu yakin seperti yakin kita? Oh iya. Terus Imam Amudi, silahkan ajari matematika. Imam Amudi mulai ngajari matematika. Terus beliau ngajari ya sederhana. Angka 2, 3 sampai ribuan sampai jutaan itu bin nisbat ilal wahid nisbatun wahidah, yaitu nisbatul far'i ilal asli. Hanya ngajar itu dok. Dunia ini apapun banyaknya variannya, apapun banyak makhluknya, itu semuanya adalah nisbatul far'i ilal asli. Angka 2 ya cabangnya 1, 1 juta ya cabangnya 1, semua itu dimulai dari 1. Jadi di mana-mana hitungan itu dimulai dari 1. Dan 1 ini harus ada, yaitu Tuhan. Matematika akhirnya malaikat, wah keren juga maksudnya. Keren juga maksudnya. Akhirnya Allah bilang, dan itu didawuhkan juga oleh Rasulullah SAW, tuba liman amana bi walam yaroni. Yang hebat itu imannya orang yang enggak melihat saya. Makanya masyhur itu malaikat ditanya Allah, siapa imannya yang paling kuat? Ya kita, karena melihat engkau langsung ya Allah. Para nabi. Terus tapi yang dari sekian pertanyaan itu jawab sama, yang paling ajaib adalah umat-umat Muhammad di akhir zaman, nggak menangi nabinya, juga nggak pernah lihat surga neraka, tapi iman sama saya. Dan mereka punya cara untuk imannya itu berkualitas sama dengan kamu para malaikat. Ya diantaranya dengan cara logika tadi yang saya utarakan tadi. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Kalau alam raya ini wujud, maka penyebabnya harus sesuatu yang wujud. Masa sesuatu yang nggak wujud menyebabkan yang wujud? Kalau angka 10 ada, 1 juta ada, pasti dimulai angka 1. Makanya nisbatus naini wal arba'ah ila ma la nihayatalaha, itu semuanya nisbatul far'i ilal asli. Semua angka berapapun jumlahnya itu binisbat ilal wahid adalah nisbatul far'i ilal asli. Itu cara-cara, makanya tadi kajian ilmu itu tidak ada habis-habis. Makanya perasaan saya itu kemungkinan orang Islam jadi ateis itu kecil, Pak Fatullah. Saya punya kitab, ini saya ulang lagi, kitab calon wali. Kenapa saya sering cerita wali? Kalau di kampus itu kan orang inginnya ya jadi dekan, jadi rektor, atau jadi menteri lah kira-kira gitu. Kalau di pesantren orang itu cita-citanya satu, ingin jadi wali. Ya supaya majelis ini barokah, saya tidak perlu cerita dunia kampus. Kalau ceritakan corong jong ya segoro lah. Bongso keinginan gitu kan tidak selera saya, juga ada dunia saya. Supaya sampai dapat ilmu ya saya cerita dunia. Itu kitab, saya punya kitab calon wali lah kira-kira, atau wali sudah wali top, namanya kitab Tasbihul Fuad, karangannya Said Abdul Haddad. Itu beliau cerita, di antara ceritanya itu unik. Kata beliau begini, saya itu tidak khawatir orang Islam jadi murtad, apalagi jadi ateis, karena kalimat la ilaha illallah itu sahlatun qoribah, kalimat yang mudah sekali. Sehingga saya tidak khawatir orang Islam yang ketemu orang ateis, ketemu orang macam-macam, asal diajari kalimat ini secara benar. Terus beliau cerita, yang saya takut tuh mereka masalah perempuan dan harta. Kalau iman kayaknya enggak. Singkat cerita, yaitu di kitab seperti itu. Singkat cerita, saya ketemu banyak orang yang kuliah di McGill atau kuliah di Amerika, di Jerman, mungkin di Norwegia, di mana-mana, di Australia, dan ketemu teman-teman yang di Korea Selatan juga. Mereka itu orang kebanyakan yang nyuwun sewu enggak keluarga kiai, tapi mereka enggak ada yang enggak tetap iman. Ketika saya tanya, kenapa Anda tetap iman? Padahal ada beberapa negara yang lebih stabil, lebih makmur dibanding negara yang mengklaim sebagai negara Islam. Itu cara berpikir ya sederhana. Enggak lah Gus, kayaknya aku
kok Tuhan kok ada tanggal lahirnya? Enggak lah, kayaknya yang namanya Tuhan tuh ya awal lah. Masa pencipta langit bumi dituhani orang yang lahirnya di bumi, kayak enggak lah kayaknya. Jadi ya berpikir jelas. Padahal ya kurang ajarnya Masya Allah. Anak ini ya dugem ya macam-macam, tapi kalau ditanya disuruh yang lain enggak mau dia. Enggak lah, kayak yang benar tetap Islam. Karena kalimat ini, yaitu tadi eksistensi Tuhan, tadi eksistensi Allah itu, la ilaha illallah itu kalimatun sahlah, kalimatun qoribah, kalimah yang begitu mudah difahami. Kenapa mudah difahami? Misalnya kita ngaji, Tuhan itu siapa? Yang menciptakan langit dan bumi. Dengan misalnya perbandingan, Tuhan itu siapa? Yang lahir di bumi tahun sekian. Enak mana cara kita menerima itu? Kan keren yang menciptakan langit dan bumi. Tuhan itu siapa? Yang ada sebelum langit dan bumi. Dengan misalnya Tuhan adalah yang lahir di bumi. Keren mana aja. Nah, bayangkan kalau kita punya Tuhan Fir'aun. Sudah mati, jadi tontonan kan. Terus, gak keren maksudnya punya Tuhan kok seperti itu. Nah ini yang katanya Syekh Abdul Haddad. Kalimat ini sahlatun qoribah. Sehingga kalimat ini pula yang kita dilatih. La ilaha illallah kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Wa alaiha nub'ats atau wa biha nub'ats insyaallah taala minal amin. Sampeyan ngaji mbek kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye-piye baru kaya ngaji mau nyebut hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artinya gak ngrasani 8. Nggih kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem bolong. Nanti aneh melek. Melek itu paling penting lisan itu dienggo bakas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, madkure ge wahid. Madkure sapa sing dieling-eling? Niku wa Allahu taala. Iki cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sita, sing dieling-eling di barang sita. Nggih. Wa kana dikuhu lil madkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong tasawuf mulane jari Imam Syafi'i lau ausara julun mali li nopo liatkan nas umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya niku cara Imam Syafi'i uktiya li zahid duwe iku dikekno wong sing zuhud kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong nopo zuhud ora zuhud zaman akhir sing wong zuhud kok bento zuhud itu ulama. Jadi Imam Syafi'i umpama ana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Nek kon ngekekno wong napa? Wong napa? Zuhud. Ya sumpet tenan. Misale ana wong zuhud kok kei dhuwit 1 miliar. Wong iku ulama misale. Pikirane paling dienggo masjid, nggo pondok, nggo dienggo berjuang. Ya pokoke pikirane mesti ilang wong. Mergo dekne mesti wedi hisab. Wong dhuwit minawa mesti ilang wong, mesti wedi hisab. Bukan orang zuhud wala menarik 1 miliar terhadap dikon maksiat. Bukan 1 juta we dadi alat napa maksiat. Jadi wis ra bakat saleh. Duit 1 miliar malah duraka 1 juta we digawe napa? Lah mulane kula gumun, ana konser dangdut sing wong blodor-blodor, tikete mung 20.000. Kadang tak tangisi melarat-larat. Lah iya didik lagi 20.000 digo maksiat, ku nek didik 1 juta malah kelakuane kaya apa? 20.000 kan mau kena gondelok dangdut. Di duit 1 juta, iso tuku dene. Kadang-kadang tak tangis ya melarat-melarat ya Allah, jenengan sepurane sing gede. Mugi duwe sithik terus. Ben isane delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Yo tuku ra mesti haram kowe pikiranmu kok elek. Tuku tak tuku tak rabi kan iso kowe aja tukang sudon ra apes. Senane kok sudon. Ono wong saleh yo kurang ajar, yo ono wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku, kiai kudu didik wae. Woi iso tuku londe-londe. Lah kok sakit kok iso piye maksudnya? Dadi londe mergo ra dibojo, sekali dituku dirapi kan dibojo. Lha nak kiai 100 tuku kabeh, rabi 4 kabeh ku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan ae murid. Utekem cek ngeresih. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amot. Saiki yo dhewe cek sithik, lha wis direncana.
Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil gue nggak apa sakat jangan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang kalau lagi nangis tenan ya Allah. Ono uang di duit selawe. Kadang digo tombok judi. Lah ya Allah. Jadi selawe tombok judi diruangi ngontel golek togel. Lah itu nak duit miliatan sama Las Vegas. Atau mau Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kayak dik selewe, udah duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umum 50 juta kamu Mustafa yo dilebokno masjid haram. Bisa akeh tenan Gusti nu kawulane jenengan saleh. Bisa mau nyumbang masjid di sono iso. Cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa berso apike tok kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik ku sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora entuk togel moro kono Makau kono apa Las Vegas. Boleh Trump mriko. Mulane kowe eling-eling ya nafsuka mati ya suka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sampean anut kula mawon. Soben nek saleh meranut rapo. Pokoke nak darani raimu apa sengilo. Niki rai sing kula damel sujud. Wis senajan to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilah. Mergo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa ya. So jin kabeh iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu regane manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Mari kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kulo. Wes sok ben titeni, tak kira ngandel mono, titeni ning neraka mbek swarga. Wah gampang mlebu neraka swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Piye diwarai Nabi Miftahul Jannah. La ilaha. Mlebu neraka ku angel. Kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane? Mulane sampeyan kon mlebu Imam Malik, wis apa? Malaikat Malik. Mos mlebu neraka. Bagaimana bisa saya ada bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci be ora? Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbak nak bam setan lahirin neraka. Selagine bam iku sinten? Nabi Adam kelahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apa nih? Neraka ora ono sekene ra gawa kunci. Tapi ono apa sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Jadi mlebu kaya bludeng. Aku jago yo kowe wae ra usah akon. Pikiran kowe eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi terus parah. Dadi ra Mustofa liwat terus apa. Oh anak kiai sing mikir ngono wong anake dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku yang mriko ora aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudukno alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye jajal pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa gendune kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radhiyallahu. Wong sing ridho mbek pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe mbek ulama ya seneng. Misale orang pati saleh mbek wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng, radhi itu billahi rabb. Kula mun ridho, mun seneng jenengan dadi pangeran bil islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulullah. Wis kula anane seneng. Swarga iku kon seneng. Neraka gendune Allah. Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo.
Kecuali kesukaan, paksa aku ngerti-ngerti di lebok, ya apa kurang melok. Aku lah buatan buron yakin, rencana tenan itu gak habitat kita. Mulane kulo gak ada kitab habaib sing wali-wali ini, sing alim-alim. Di antaranya ono manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Ini rencananya apik tenan, kulo cocok. Awas neraka namane ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang, nak kanca aku mlebu neraka tak tantang, ge neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah, iku ya makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu gak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Lah kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal ya, mulane Nabi ketika mukasyafah nak ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikanya gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka, nak neraka wani ya elek tenan. Mestine rawani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol lah, itu semarahin neraka. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahan nak sampean ngono neraka. Tapi syaratnya tauhidnya merasa nopo? Kok serane takok carane piye wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka panase padha karo 70, 700 piro? 700. Double panase. Enggak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Sampai jajal, bro. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali jelane wonge keras. Atak jisu, kalau aja apal redaksi ini. Atak jisu anwasi makhlukin mislak. Galillahu a'dhamu akbar. Mubalek elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono, seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten wani. Lha yo nyifati Allah wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati Allah, nek Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak rokok mbek kowe semangat ya ora ro. Tapi nek mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat. Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan atajizu an wasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu ifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo to ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek kowe ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqiyah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk mbek Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibat kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu, tapi dicemplung nang neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong orientasi mati husnul khotimah sampai ana ngendikan apa mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame
La ilaha illallah. Pokoknya orientasi selagi ana iku kudune ben neraka iku ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Saya kemarin diminta ngisi di Pondok Kajen. Kalau sampean berdebat sama orang ateis atau orang komunis itu gampang saja. Dilatih begini seperti teorinya Quran. Ya nanti saya teruskan, ini tak ulang lagi ya. Saya ulang lagi ya. Andai kan nggak pernah terjadi telur itu jadi ayam, nggak pernah terjadi sama sekali. Telur itu jadi ayam. Terus kamu mengasih tahu orang tadi, telur ini loh nanti jadi hewan yang hidup terus terbang. Mesti dia bilang muhal, mau benda mati kok nanti jadi benda hidup yang terbang ngalor ngidul. Berhubung sering terjadi dan dia pun tidak ikut bikin, bilang mungkin. Paham ya? Saya ulang lagi ya. Berarti dia bilang mungkin karena sering apa? Terjadi dan dia lihat. Andai kan pertama kali nggak ada telur sama sekali yang jadi ayam, terus pengalaman pertama di dunia belum pernah terjadi. Kamu kasih tahu telur ini nanti jadi ayam terus terbang. Orang ini bilang muhal enggak? Muhal. Berhubung sering terjadi bilang enggak? Nah berarti kita nanti bangkit dari kubur gampang saja bagi Allah. Cuma belum pernah terjadi kamu mengatakan muhal. Lah makanya otak kita harus dibenahi. Makanya jogeman percaya ambek yang pernah kita lihat, yang sering kita lihat. Percayalah dengan akal, tapi akal waras loh. Karena waras itu serepot tatanannya wangil. Makanya Islam itu melatih. Qul falillahil hujjatul balighah. Misalnya begini ya, dulu kalau Gerwani atau PKI atau siapa saja lah, itu kalau melatih anak-anak TK, makanya seorang ulama harus punya kecakapan penjelasan ibanatul ahkam. Itu anak-anak kecil dilatih. Anak-anak kamu terpejam, mintalah manisan sama Allah. Ya Allah saya minta manisan, saya minta permen. Terus disuruh buka, dapat enggak anak-anak? Enggak dapat Bu. Wah berarti Allah enggak ada. Sekarang minta sama Bu Guru. Bu Guru kami minta permen dikasih. Berarti yang ada Bu Guru bukan Tuhan gitu. Akhirnya jadi gerakan ateisme. Nah sebetulnya untuk melawan gerakan itu kita harus melatih begini misalnya gini. Saya itu pernah ketemu sama orang yang berpikiran komunis. Oh komunis cekek. Dia nantang saya gini, Pak, pokoknya saya tidak bisa nerima konsep Tuhan sebelum Anda bisa menjelaskan kenapa ada Tuhan. Jadi, bocah kok elek ini. Nah, aku ngertiin aja, sak cerdas ini tetap cerdas aku yakin tetap cerdas aku. Rasanya selain raine seram meyakinkan, tapi pikir tetap cerdas. Kulo itu kan wong Quran gitu, artinya punya pikiran panjang. Mungkin di antara orang Islam kita ini tidak punya kecakapan menjelaskan. Tapi kalau orang sering baca Quran, apalagi dia ngaji tafsir ya, yang waras maksudnya waras lah. Terus rapati seneng duit barang ini penting ya. Kalau seneng duit wis mari goblok. Yakin ulama seneng duit mari goblok tak jamin wis. Umpama alim wis kelas B, kelas C enggak bisa, tahqiq enggak bisa. Kalau tahu dikandani kanca kula riyen ambek jenengan udah-udi wis kaca akhir. Lah kenapa? Cok seneng duit kula. Duit itu masalah bagi ulama. Orang duit itu masalah kan ya. Maksudnya rasa senang tapi aja terus gak duit. Sekarang saya tanya, Quran itu melatih kita gini. Quran itu sederhana kalau ngelatih tauhid. Tapi orang pasti ingat. Kata Allah gini, nggak apa-apa, saya tidak Tuhan nggak apa-apa. Kamu yang Tuhan. Tapi buktikan kalau kamu Tuhan. Caranya gini. Am khalaqus samawati wal ardi. Ya nggak apa-apa, kamu yang Tuhan nggak apa-apa. Tapi buktikan kalau kamu menciptakan langit, bumi. Mereka pasti ikrar, ya tidak mungkin saya menciptakan bumi, saya lahir sudah ada bumi. Yesus lahir sudah ada bumi, enggak mungkin Tuhan. Terus Tuhan membuat pertanyaan kedua, am khuliqu min ghairi syai'in. Ya sudah, kalau saya tidak Tuhan, lalu enggak ada Tuhan, berarti alam raya ini tercipta oleh sesuatu yang enggak ada. Aneh enggak? Misalnya sebelum alam raya ini enggak ada Tuhan. Berarti sebelum alam raya ini kan adanya nihilisme, sesuatu yang enggak ada. Kemudian sesuatu yang enggak ada ini menjadi penyebab sesuatu yang ada. Aneh enggak? Lu ya aneh. Sesuatu yang enggak ada itu mestinya kan enggak bisa ngelabeti, enggak bisa berfungsi, enggak bisa ada gunanya. Wong jenenge ra ono iku ya ora marai apa-apa. Wong ra ono kok dadi sebab. Sesuatu yang menjadi sebab itu yang wujud apa yang enggak ada? Yang wujud. Sak takok. Lah kalau enggak ada Tuhan berarti alam raya ini lalu sebabnya apa? Ya dari ketiadaan, lalu tiada itu menjadi sebab. Lah yang tiada kok dadi sebab tekem lho. Mikir. Di mana-mana yang sebab itu harus barang yang wujud, nggak boleh tiada kok jadi sebab.
Ini kan jadi aneh, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Terus dia bilang, ya pokoknya ronde ini kalah, tapi kamu tak pikir ya. Pikir nganti mati temenang aku ya mending. Makanya sebetulnya dalam ilmu mantek, pertama itu kita tidak harus iman Tuhan itu namanya Allah, tidak harus. Makanya pertama dikenalkan, sementing kenal Tuhan itu ada dulu. Disebut zat sing wajibil wujud, belum disebut namanya Allah. Allah itu disebut nama Islam, itu paham ya? Saya ulang lagi, Allah disebut itu nama Islam. Tapi kalau penemuan akal hanya sampai kita ini butuh zat sing wajibil wujud, sing menjadi penyebab semua alam raya ini. Di bahasa Arab disebut musabbibul asbab. Belum menyebut Allah musabbibul asbab. Islam pun pertama Iqra turun ya gak nyebut Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka. Tuhan itu siapa? Yang mencipta. Nah, yang mencipta ini oleh syariat Islam disebut Allah. Tapi dalam logika yang penting kue kenal si ono musabbibil asbab. Pastikan bahwa alam raya ini yang wujud pasti disebabkan sesuatu yang ada. Nggak boleh barang wujud kok diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Yang gendeng ora barbar barang ra ono mbok sifati al khaliq. Sing gawe langit bumi apa? Pencipta. Penciptane apa? Sesuatu yang tidak ada. Kowe ikhlas diutek ngono kowe ikhlas ta ora? Gak kowe ikhlas ta ora diutek ngono kowe ikhlas ta. Kowe gelem dadi bodho niku. Gelem kan? Mboten. Nah, nikmat ngono jenenge nikmat batin. Mulane sing suwenang mbek kalimat la ilaha illallah. Wes ana sing bid'ahnallah iku wong nganggur wis beno sak uni-unine. Tapi kadang memang kita berlebihan. Tahlilan ra barbar 40 dina ini ra barbar. Muga alasane wis disangoni akeh tahlil sedih lho sakake penggemar sing keselen sing rantuk sangu ya butuh cepet. Lane cara kula niki penting kula utara nggih. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi ki aja menolak kalimat la ilaha illallah iku disifati Kanjeng Nabi kalimat thayyibat. Wong Nabi wis nyifati thayyibah, kalimat yang suci kok nyifati bid. Soal kira cocok wong sebut. Misalnya kamu bilang saja wong mati wis sangu amale lha apa didongakno barang. Nah kowe pengen ndonga ora usah ndonga. Wis ora usah biasa wae. Kula lah mbok dongakno ya ora seneng. Gak meyakinkan. Karo dene mlebu swarga butuh dongamu ora ono swarga fadhole pangeran apa mbok dongano bareng. Ya tapi kowe donga aku ya seneng. Senenge ya semau lah timbang nyanyi-nyanyi rame-rame sadok donga wis mandi apa ora pokoke donga. Saya ulang lagi ya. Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Sampai terus diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau mereka merasa Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab pencipta langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Am humul khaliqun, enggak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takoki, ya wes pangeran kowe wae sing gawe langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Mosok Abu Lahab darani pencipta langit bumi, wong lahir wae ning bumi. Tapi Quran oleh gojlok am khalaqus samawati wal ardo. Apakah mereka menciptakan langit bumi? Bala yuqinu, mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah, tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah pas aku gawe langit iku dekne urun apa jare am lahum syirkun fis samawat. Misale urun apa lah? Urun tol ta urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus itu nih kita bimbing qobliyada. Kalau kamu nggak percaya Quran sebagai kitab buah nggak apa-apa, tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Nggak, mereka nggak punya juga. Atau gini, nggak usah Quran, ke sakralan. Au atharatim min ilmin, atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan, atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, nggak apa-apa kalau kamu benar buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan, karena tadi nabi kadung nantang itu nih kita bimbing qobliyada au atharatim min ilmin in kuntum shodiqin. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Sing ngono anggere wong soleh rapati ngalim, anggere sing alim biasanya rapati soleh. Lah kula termasuk rontok-rontok ya isih rontok soleh ya rontok, tapi lumayan masih menjaga hujjatullah tadi.
Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin, bahaya. Wong sing gawe wae wujudnya terima mungkin, bisa wujud, bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu nggak bisa nggak, pasti wujud. Nah, terus kita kenal itu namanya kholik, itu musabbibil asbab, itu kholikul asya. Lalu oleh Islam zat yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha illallah. Nah, orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar biasa. Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho, bek kodok, qadar. Itu kudu ceria. Lu kalau sebagai manusia sering susah, tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho, bek kodok, qadar. Makanya saya paksa, seneng tak paksa. Sesuai kulino. Nanti kalau saat ini rasa susah, di murid kira jelas sudah rasa susah, sangking apa? Nah kiai kan susah, aku di murid wakil, Gus tua pikir tak serat jelas. Goblok cara aku kiai ngono, ora usah ngono. Zaman akhir ono wong ngaji go kitab wis hebat, ono ngrungokno ngaji wis hebat, ono ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ono penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat itu, hebat. Nah, ono menteri dilantik guyu wajar, ora menteri rapo kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge wis moro. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasib piye, putuku nasib piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nara tak tinggali warisan itu piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ramakomi. Caranya ini tak warai sidik iku duniru. Pekso, nareso niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan Menteri Keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wa sofadzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karo orang Bali betina ora wong utuh. Khusyuk era karuan, kadang wong gunung kidul ora tau utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ora iso diatur. Oh di santri Bali tiap romo itu astagfirullah. Pikire wong ping pirang astagfirullah wong pikire. Sing wong gunung kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nangis ning multazam tekan apa ke nangis.
Dene ning Gunung Kidul kan rata ora wong ayu bareng ning kono. Wong Pakistan, wong Turki ayu dekne nangis jebule sing elek bojoku tok. Mangsa kowe kan nangis dosamu dol jebule. Jebule gak nangis dosane nyesal dekne. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih kan kabeh wong Indonesia. Sayu-ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia ndak kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-ayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek yo kowe tok. Enak e darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Enak e. Makanya haji itu pangeran ngeling nang haji apa? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nya ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah salat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya salat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok kok guri sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadise aja mbok takokno, hadise kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum salate sampe takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Baru saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kula kan sering takoki, nek cara jenengan sebuti aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Mbok jangan-jangan aku fanatik jebule pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa. Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan iki. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes oleh mendingan pangeran oleh beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lagi pangeran oleh gocul kancen ngono fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil hajj. Fi iku dhorof. Dadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatane wong Indonesia ora kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Mas artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya modal lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang guwanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjane irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah, terus do nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak aneh. Terus pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Lu mau? Ya wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki, kenging napa jenengan nangis? Aku rong tau Gus salat gurunge bokong wedok. Sak urip-uripku ya Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye Gus? Salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak mumrah mungkin rapati kredit. Nah, musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngelo.
Nangis wong iki. Piye gitu. Mus kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok enggak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Nah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemene kena wong Syiah lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah semua Indonesia ya ora gelem. Bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kan tetep ora gelem. Bojomu sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan atau tukaran be askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah aku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Iya. Dia celek sitok kok pisah dadi mesti maklum. Iki ngetono nggih nek Islam ora kaya wong Arab. Dadi wong adat Arab saiki ku Arab-Arab sing ora pati bener. Nah adat Islam nggih ngaten iki. Wong iku apike mangan ning anake mangan ning dulure mangan ning pakdene palike. Ya ora pati usah pamit. Wae kesunatane ben ketara ora wong liya iku ya ora pati pamit. Kula crita ngene iki tapi aja tiru. Kula crita mawon aja tiru. Ning Ihya niku ana bab Kitabul Ukhuwah. Di antara syarat ukhuwah iku ini tapi aja tiru iki. Niki cerita, kula ora mau cerita. Kula baleni malih iki. Di antara syarat ukhuwah iku donyam ya donyane kancam donyanmu. Maksudnya ning gone pakanan iki mboten teng mobil atau barang-barang mewah. Niku biasa riyen zaman Ibrahim bin Adham sinten niki ceritane kitab Ihya. Duwe tamu ora ono sing digo hormat. Marani omahe kancane ora usah pamit terus dijupuk, terus disuguhno. Bareng sing di omah teko ya ora tersinggung. Ha kadza fafalu ya sing ngono nek kita tamu agar jupuk ora usah pamit. Jadi kadang pamit itu kan kesane kaya wong liya. Lha iku Islam ngolehno ke mangan ning anakmu ora usah pamit. Ning bapakmu, ning budhe, bulik ora usah pamit. Mergo nak pamit malah kaya wong liya. Tapi masalahnya kaya kowe kan sing sugih mantu. Dewan salam dhewe. Lah ya misale Ruhin duwe mantu, sing sugih mantune dunyake mantune Ruhin selasa kan gak iso anak era. Ora sing duwe ajane asal wae anakmu gak ora masalah. Lah saiki wong sok priyayi lha niku dawuh Imam Ghazali, wong sok suci ku sing rusak tatanan perkarane. Barang sepele iku ngikat silaturahim. Nggih to, mboten ngikat silaturahim sudi misale kaya roh rasane mangan ning gone dulur, ning gone Pakde Paklik. Terus bariku ape neng-nengan terus eling tau disuguhi duren, es krim misale. Kan mikir. Tapi nak neng-nengan wong Jawa sing ora tau mlebu omahe ora tau mangan. Lah kowe ora tau nyokot pakanane ya terus ngono. Lho nggih, kula ngrasakno tenan bahwa keangkuhan ini iku piye wae mergo kita ora tau silaturahim sing gamane orang lama, justru kadang lama itu nabi ya perkarane gue kenangan, gue utang nopo jasa. Betul niki sama anak gue niru kulo tiru dalam hal ini. Kulo nu sering didik bojo kulo, nak kadang kundangan mbek tangga disangoni 10.000, 5.000 nopo wong awam-awam ngoten. Jarak dek duwe iki kudu mbok tuku beras ben aku kowe eling nak tau mangan rezeki kau melarat. Kemarin nek dikai berkat tangga, ngoten niku mesti ya. Anak kula asal teng omah tak gen mangan. Sak puluh antara seneng tak kon mangan. Ben kula ijek eling nak dagingnya anakku sebagian kau ora duwe. Sembe kula ku anu santri. Jadi penghormatan pada pakanan iku kok dadi darah daging terus dadi wong sing tawadhu. Kadang ora kiai saiki nek biasa mangan enak dikei berkat langsung dikekno santri. Yo kadang niate apik. Yo nak ngono tenan kok nang mergo angkuh ngrasa ora yan Allah ku pirsa niatem. Asli ora kena dibodoni. Mungkin niatem bebolo, tapi Allah pirsa jen kowe sombong gak doyan. Paham kan ya? Jadi ini penting. Jadi gue jaga etika. Lah itu pangeran ngajari sampai sebegitu detailnya. Sama tak cerita ini, ayo sing tahu sombong kudu tobat detik ini juga. Nabi nate mangan farid niku semacam bubur wae Barirah, padahal Barirah amat budak. Terus ketika padahal wong ngekeki Barirah iku mergo welas saking melarate Barirah. Akhirnya sampai sahabat yang biasa jaga harga diri itu protes, ya Rasulullah, inna hali Barirah.
Wa kanat laha sedekah. Niku wae Barirah niku wa donya sedekahan. Padahal sedekah la takhilul laka jenengan ora pantes mangan apa? Sedekah dar sedekah. Nabi jawab apa? Hiyalah sedekah walana hadiah. Iya, tapi perasaane sing ngekeki mergo nek ros sing mangan aku ya dianggap hadiah, nek sing mangan Barirah dianggap apa? Sedekah. Artinya Nabi dianggap sepele saja hal begitu. Mergo ngilangi takabur. Paham ya, ngilangi napa? Takabur. Jadi ngilangi takabur latih dari hal-hal napa kecil. Jadi kadang wong ora gelem pakanane wong utawa ora gelem njaluk wong bukan karena wiki, kadang mergo napa? Sombong. Tenan Rukin. Aku sajane mugo krungu sithik Rukin rada sugih. Aku ya kadang kepengin njaluk Rukin tapi urung krungu. Masalah iku padane kepengin krungu, nggo ngilangi sombong. Tahu njaluk wong melarat tapi kan kepengin tahu krungu. Lah terus tak njaluk terus jatah tuku beras. Mulane kapan-kapan kandhani gen pun Gus niki pun rondo. Itu pulang sampai didik anak sampai begitu. Dan saya ndak yang pertama, bapak saya dulu didik anak dikai berkat wong ra duwe kon mangan. Sampai Said Akil Sirat sing terkenal nate pidato cerita, aku pinter ngene baru kayak berkat dhisik iku abahku nek ono berkat anake kon mangan. Alasane berkat iku didongani. Sampai begitu, khas kiai itu masih ada. Lah sakniki mboten, mulai santri sing serodo enggak steril ta ora. Padang wae enggak takokane iki daging wedhus ta sapi. Nek sapi ora usah darah tinggi. Macam-macam. Kan teori. Ajane mboten usah ngoten-ngotenan. Ya artinya kita sebagai santri sebagai giling-gilingan tahu mangan rezeki kok ora duwe dipangan sak kadare. Terus nganti tuwek kita eling bahwa yang jadi darah kita, darah anak kita sebagian dikai kanca, cek kanca sugih cek melarat kok giling-gilingan. Kalau lah kita terang dengan anak kulo iki oleh Pak iki oleh tonggo iki, gue ngilingan bahwa yang menjadi darah daging dia itu sumbangannya sekian orang Islam. Sehingga kita hidup tuh tawadhu. Waqfid janaha kalimanit taba'aka minal mu'minin. Waqfid janaha kalil mu'minin. Sebagian ayat limanit taba'aka napa? Minal mu'minin. Nah, sampai Nabi itu masyhur. Nabi itu kalau ke pertemanan orang Ansor itu tidak pamit langsung ngombe. Mereka mesti mereka ridho. Mulane ana hukum ulima ridhohu. Oleh mangan wae kanca sing mesti di ridha. Nek pomat pamit malah kaya wong liya. Ya nek pomat pamit malah kaya napa? Wong liya. Tapi nek ning adat Jogja, daerah tertentu pancen ep tenan. Iku masalah. Paling apik asale Jawa Timur. Paling kacau. Wes Jawa Timur wis ana kancane maro langsung melok. Wes ayo kok sekon sembayari. Waduh. Dene luwih akeh timbang sembayari mangane. Ana kancane marung langsung melo bariku pamit wis ayo kok sono sembayari parah langsung ya tapi udah diakrab wis ngene iku gayane lha iku ning Islam diatur sampai Nabi nate mangan darane Barirah wala sedekah wala napa hadiah jadi maksudnya kalau niku ora kudu mbok tiru Kang ya cuma sampean diiling-ilingan hukume apa iku detail ning barang-barang sepele ning barang-barang nopo sing sepele tapi dadekno wong ngrasa diutang jasa. Nggih ngrasa diutang nopo? Jasa. Mane kadang wong nome ditakdir diutang barang ora usah nyesal ben ngilangi sombong. Ajane urip ku gampang. Kowe tau dosa piye-piye diistighfari tapi kowe iling-ilingan ben mateni sifat ujub. Mulane ana hadis umpama kira dosa, kowe di dosa sing luwih gedhe timbang ora dosa yaiku ujub. Ngene apa? Ujub. Ane masih saiki Mustafa khusyuk dhisik yo puber. Ya iku wiling-wilingan, ndekne yo tau napa puber. Engko kumat menen ade dhuwe mak rondo lah sebenarnya umat nes kepengin wayo ngono dadi tapi yo ben kumat. Nara kumat dongakno ben ra sombong maksud itu. Dongakno napa? Kumat. Tapi bojone yo donga supaya ora ya masalah mantinti karek manti-mantinan itu. Nggo ngilangi napa? Sombong. Antak kulen to mangan wa au buyuti abaikum ta bapak au buyuti umatikum ta mae mbok au buyuti ikhwanikum ta mae dulurem au buyuti akhwatikum utawa omahe dulure wedok au buyuti amamikum utawa omahe dulure bapak amam dulur ko bapak au buyuti amatikum ta dulur ko bapak sing wedok ya amam dulur lanang ko bapak nak amah dulur wedok ko bapak pokoke bangsa am dulur kinten bapak nak lanang jenenge amam nak wedok jenenge amah au buyuti akhwalikum tawa omahe dulure ibu. Nah cara Jawa sami nggih, bulik mek budhe. Tapi kan enggak jelas. Nah cara Arab benten dulure bapak jenenge am nggih, nah dulure ibu jenenge khol nggih. Paham nggih? Nah dulure bapak jenenge am, dulure ibu jenenge apa? Khol. Au buyuti kholatikum.
Au mau to perkara malakum kami miliki sira kabeh mafatihahu ing kunci-kuncine ma khozan tumuhu tegese nyimpen sira kabeh ing mali wirikum kedue sira liyane sira kabeh ausodikikum utawa kanca-kancam sira kabeh wa te sote keman wong sedekakum kang benerno sapa man kum sira kabeh fi mawaddati dalam seneng man al makna te maknane ngene iki rungokno iki ya jusu wenang apa alaklu manang alaklu apa mangan min buyutiman saking omahe wong zikira kang disebut sapa man. Eleng-eleng ya juzu wenang apa ala klumangan min buyutiman. Mulane kula ngomong ini kan ngaji kula teng mriki teng Jogja. Nah aja tiru, wah bahaya nek tiru. Ya juzu wenang apa ala klumangan min buyutiman saing pira-pira omahe wong zikira nang disebut sapa man wa ilam yahduru senajan to sing duwe ra teko. Dadi oleh ruhe ujug-ujug neme Pak Rum entek panganan bar mulai. Engko ya ngono. Mas Teh dolan ngeruhin, jatah mangan ngeruhin andalan pangan bar mulai. Bariku sing di omah teko aku mangan. Tapi oleh aslinya cara Islam boleh, bukan kira-kira oleh, tapi minta no dunia. Nak sing dolan rukin bareng apa? Nak sing dolan kulong priayi, paling gedang sitok warak. Nak sing teko orang mau priayi, mana? Tapi intinya saya pastikan cara hukum Islam ulama ridho jeneng oleh, pokoknya nak kira-kira, pokoknya aku mau. Dan itu barokahnya luar biasa karena tadi darahmu wis kadung kecampur darah donyane konco. Akhirnya kan. Nak saiki ya wong nuruti setan kabeh niku kula fatwa tenan, yakin tenan kula mboten goroh tenan. Sakniki itu orang Islam sendiri jaga gengsi, aku gengsi dikei wong, aku gengsi jaluk. Sehingga dia kalau konflik tuh pede sekali karena tidak merasa punya utang jasa. Kalau ajaran kiai ajaran ndak gitu, justru anak bojo latih. Dek duwe iki kadang salam template umatku, anakku iki kadang aku dikei wong. Sehingga ro santri ana hormate, kadang iki sing ngaturi bapak, iki sing ngaturi ibu. Lah wong saiki ora didik iku gengsi. Iku goblok kok sing mari ajur. Lha kok biasa kula boten isin biasa kula didik anak kula. Sampai anak kula niku nganti sakniki njuk dhuwit kula niku sungkan, ngerti dhuwit iku ora mesti wae bapak. Meskipun kula ya di dhuwit-dhuwit ing kerja kula, padahal kula di dhuwit ing kerja niku kula didik. Dia mau, saya yakin tujuannya Allah ben wong ngrasa utang jasa. Dan itu ndak Rasulullah ahabul khalqi ila Allah. Iku direngno terus wae pangeran mat, kowe iku dhisik duwe omah dikei wong Ansor. Isa mangan ya dikei wong Ansor. Mulane kaya aja geman wani wong Ansor. Sampai wong Ansor disifati walladzina tabawwa'ud dar wal iman. Ketika Nabi kangen kota Mekah, badhe sugeng teng Mekah dielingno neh. Akhire dawuh al mahya mahyakum wal mamat mamatuku. He wong Ansor aku ora bakal urip ning Mekah dhisik sing nguripi kowe iku aku. Mergo wong Mekah ngusir aku sing nampung kowe. Mulane aku sok ben urip. Sing urip-urip ya kowe, sok ben aku mati ya awor kowe. Mulane wasiate Nabi akhire disarekno ning Madinah. Cara menang-menangan iso disarekno ning Mekah, ngangkat Mekah Madinah ya parek jenenge tokoh besar. Tapi mboten. Sampai Nabi saking hormati sejarah disukani daharan tiang Ansor ngendikan al mahya mahyakum wal mamatukum. Lah saiki wong mboten isin tenan. Sekseni ini sing ngaji kula. Suatu saat kula kok krungu ruhin rodok di dhuwit. Tapi entah sapan krungune, paham nggih niku kula tetep biasa mangan rezeki keng ruhin. Tapi entah kapan saya dengar itu dan saya percaya itu, engko nang terus dikamuflase kan. Dan akan saya ceritakan ke anak istri saya. Jong sebagian rezekimu kok bocah keriting gendut. Nah, itu kan. Nanti iku somban kan anak Yogyo no cah keriting gendut. Nah iku sebagian sedeti darah daging. Jadi wong ape adalah iku wedi. Lah saiki ora wong wis goblok kabeh saiki wis nganggo teori tiang-tiang nasional gengsi steril bakasane sing harga diri. Setan kabeh ono ajaran kok setan kabeh ajaran. Mboten enten Islam malah guling-gilingan. Ya Allah sodikikum loh. Terakhir disebutkan, tapi kan keluarga semua terakhir Allah sodikikum, teman dekat. Kan ya dadi kapan-kapan mlebu umam langsung mangan. Tapi masalahnya kan ra ono sing. Wah ngono jenenge wong ora duwe. Kadang ora duwe jajane mari weteng loro barang opo wae. Dadi ora repot dadi. Tapi ini hukum Quran nggih kula suwun jenengan sedanten meskipun ngakoni tidak sepersis ini. Misalnya sono mangan pakanan kan aneh nak teng mriki nggih. Meskipun tidak sepersis ini setidaknya nak sampean pasti kei kanca iku eling-eling.
Eling ning anak ning bojo. Dadi ape konflik ku gak pede, mergo ngilingi sejarah. Jadi kula seneng nggih kados kiai-kiai riyen kejogeman wani umat, kiai mangane kok berkat dhisik ya ambek umat. Kok Kanjeng Nabi dielingno pangeran. Walladzina tabawwa uddara wal iman yuhibbuna man hajaru ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim wa law kana bihim khososo. Dadi wong muhajirin dielingno kowe iku melok wong ansor di rumah. Wong ansor iku duwe pakanan dikekno kowe senajan to mereka di kepentingan sendiri dieling-eling. Paham gitu? Dadi kula suwun iki kultur sing ngeten. Mulane kula nu mboten isin ngantos sakniki nak disukani santri sing melarat iki kula tampi. Tapi ya aja dipaksa nggih, tapi ya alam. Nggih kula biasa nerangno teng anak bojo kula. Mestine kula nuruti gengsi nggih gengsi, tapi tak lawan gengsi itu tak lawan tak elingno. Tak elingno ben ya jenengan anak kula ben gak sombong. Kula riyen nggih dididik bapak ngoten. Lah kula nu nganti sakniki hormat mbek santri nggih paling sering dididik bapak nggih. Lah kowe ora di bapak nggih tak didik aku nurut. Nah sing kiai dididik bapake. Ilam wa idza ulima nalikane den kinauri apa ridho mridane kabeh bi iklan male saora ana iku alikum ngatasi sira kabeh apa junahun apa dosa antak kuli ento mangan sira kabeh jami'an hale bareng-bareng mustamin awastatan utawa pisah-pisah wis ora apa-apa pangan cek mangan bareng-bareng bengak-bengok cek dhewe-dhewe. Dadi Quran yo bakas mangan rame-rame. Kan seneng to mangan ana sirita ana sing digojlok ono melarat lemu sing sugih kuru. Ono kan rame to. Ayem ndi yo iki ana sing melarat karek mangan kan ngono terus. Ana sing umur nom sugih sing tuwa ora sugih-sugih. Waduh biru tanggale sing mustamina khali kumpul kabeh astatan to pisah-pisah mutafarriqin. Utai lafat astatan jam usatatin jama'i lafat satu wa nazala fiman. Nazala jam usatin nazala tumurun apa dawuh fiman ing dalem wong taharroja kang rasa salah sapa man ayak kulen to mangan sapa man wahdahu hale sijine man. Iki ana sahabat Ibnu Umar saking saleh nak mangan dhewean ngrasa dosa. Dadi men golek mangan golek kanca. Nara ana kancane ora gelem mangan. Le wong kok saleh nganti ngono. Wa dalam ya jinalikane ora metuki sapa wong man ing wong yu akiluhu kang baturi mangan sapa man ing wong ya truku mongko tinggal sapa man aku mangan. Ora kok malah beneran. Dadi wong dhisik ku saleh-saleh tenan niku. Golek mitra mangan, nara ana mitra mangane. Ora mangan. Cara kowe ya napa? Beneran. Faida dakhaltum mongko nalikane mlebu sira kabeh buyutan ing omah lakum kedhi sira kabeh la ahla kang ora ana keluarga mujud ing dalam buyut fasalim mongko salam sira kabeh ala anfusikum ngatasi awak dhewe sira kabeh. Dadi kowe ben yo nak mulih ning omah dhewe lah muni assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Aja salam ning bojomu malah ngamuk. Teko ora nggo dhuwit ora usah salami. Salam gak penting salam hasilnya penting malah repot. Jadi salam ning awakmu dhewe assalamu alayna wala ibadillah iso. Nah ditakoki kok gak assalamualaikum. Lah ora mesti ono sing jawab, sing jawab salame kulo tegese iki Quran pinter. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Wis salam ning awam dhewe kulo assalamu alaina wala ibadillah iso. Assalamu te muga-muga keselamatan wa alaina ing atase kita. Wis muga-muga mlebu omah iki slamet, ora ono sing ngamuk wala ibadillah iso. Bukan bahaya, mulai ra nggo dhuwit kan bahaya kan. Dadi paham kan ini diwarai Mbak Imam Jalalain kan apa masuk kira-kira ragu hasil menapa assalamu alayna final malaikat mau kesatene malaikat tarudu balesi sapa malaikat aliku ngatasi sira kabeh iku sing balesi malaikat go sing ning omah keduga bales wa ing kana lamun ana iku biya ana ing dalem omah apa ahlun keluarga fasalimu mongko uluk salam sira kabeh alihi ngatasi keluarga nak gelem jawab nak ora ya pokoke muni wassalamu alayna wa alaihi. Wah kira-kira lah, nak kira-kira tukaran rasa salam, kok mari geger. Kata ulama sing boten purun salam, alasane salam iku apik, tapi nak kira-kira mbek wong sing ra gelem jawab iku ora usah salam. Mergo ndadekno wong iku tambah dosa mergo ora jawab. Salam kuwi dadi sebab mergo sing ngawiti. Dadi misale bojo nak lagi merengut, wis kira-kira ora jawab wis kira usah napa. Salam, mergo nak ora jawab malah tersinggung. Mas yo mangkel mbek aku nak tak salamiku jawab, malah tukaran kan? Lah kono yo berada jawab mong gelo kan yo oleh. Wong arep-arepe dhuwit dikei salam. Iku kan yo ora realistis lho, wong arep-arepe dhuwit kok dikei apa? Salam. Cara kula yo bener, cah wedok yo bener. Malah kelainan jawab-jawab Mbak Arno cah lanang elek kudu dilawan.
Lah iku dari sebagian ulama ono sing ra seneng salam, nak ninggone wong sing potensi mboten jawab. Perkarane dadi sebab itu dosa. Eling-eling nggih perkara pakananmu nggih, pancen tenan nggih. Masalah sakniki dadi keangkuhan tenan aku. Dadi wong sok suci sangka nganggo barange wong, tapi ora wiki tapi dadine malah keangkuhan. Tahiyatan krana dadi kehormatan masdaru hayya yu hayyi tahiyatan min indillah saking kersane Allah. Niki hebat ya. Kowe nak mlebu omah sing ra ana wonge utawa ana wonge tapi rawan gak jawab, kowe uluk salam ning awakmu dhewe sebagai penghormatan sing diparingno Allah Subhanahu wa ta'ala, mubarakatan tur tahiyat sing diberkahi, thayyibatan tur suci. Usabu sedherek jajar apa alih ing atase mubarakatan thayyibah. Wah ini sekaligus kalau ijazah gitu. Terus tiang nak gelem muni assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin tiap mlebu omah. Sing kira-kira bojone wis turu iku ora bakal fakir. Mulane anggap ae fakire ruhin karo nglakoni iki, paham nggih terus niki. Iki lakoni hen yo, lakoni engko nek wis sugih kandha yo. Engko nek wis kandha aku lagi gelem mangan mau kan. Jadi ini jelas kan, ini ayatnya jelas. Uang sing gelem nglakoni iki kuntuk tahiyatam min indillahi mubarakatan thayyibah. Kan gak mungkin uang mubarakah kok kira teman-teman kan gak mungkin. Jadi ini kalau suwon sing aos teng mriki pokoke latih, pokoke telaten nak mlebu omah ya ora kudu terus nak eling ae, tapi nak laline aja suwe-suwe maksudnya. Aja kok nak eling terus sampean lali. Kulo biasanya nak kundur saking ngaji kan kulo biasanya ngaji teng Kangkang niku wangsul jam 12. Nah wonten tamu santri yang sing seneng ngaji kadang nganti jam 11. Iki biasanya mulai ngoten iki. Tak hitung nak salam, kadang bojo wis setengah turu atau macam-macam lah. Piye cara kula pokoke nak resiko pas ngamuk niku ora usah salam. Cara kula ora ngamuk lah lucu to salam-salam koyo wong Betawi wae, Pak. Kulo niku ape nyari atau salam tapi bareng nak eling Betawi pah-pah salam tapi ora jelas jrung-jrungane. Lah niku solusine ing Quran saya kan faida dakhaltum buyutan fasallimu iku ala anfusikum. Muni napa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wis muga-muga mlebu omah iki slamet, ora ono sing ngamuk, ora ono macam-macam. Wa ala ibadillahi sholihin. Nah, wa ala ibadillahi gue jagani malaikat-malaikat sing jaga omah. Nah, selama ini omahmu iku ono malaikat ora tau mbok salami. Lan do ndonga susahkan rumah ini Gusti. Tenan yo kan yo lakoni yo janji ngene yo. Nggih, lakoni tenan. Tapi kok aja terus nuntut bar tawuran karo sugih Gus. Mau kan kok ide aja kesusu. Senengane kok kesusu senengane apa? Tapi ayatnya jelas kan faida dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Mulane setan itu pinter, angger godho wong saleh mesti mirip hak. Ya angger godho wong saleh mesti mirip hak. Kula tak cerita itu populer. Kula roh kitab senajan ora pati percaya wae kula roh kitab. Persiso yang terkenal di Kiai Nowo Persiso. Iki jarene wong saking pareke pangeran niku iso miber. Di murid swidak iki iso miber kabeh. Jare swidak iku malah kabare teng mriku. Wah akeh banget. Digodho setan piye wae ora iso. Satu-satunya cara yo dibawa setan kabeh nyerah dilapor mbek Pak Ketua jenenge Pak Iblis itu napa? Pak Ketua. Iblis pinter. Mondok ning Ki Persiso, misale Ki Persiso kok tahajud iku 8 rakaat disaingi 12 rakaat. 12 saingi 20 ora tau menang Ki Persiso. Nah Ki Persiso poso Senin Kamis ya dekne ndak lail wis Dawud pokoke ora tau menang. Sesuk takok. Jong kowe kok iso ibadah sregepe ngono niku piye, Jong? Rahasia ya. Ora kudu mbok dudono aku kepengin ibadah koyo kowe. Niku ya, kula niku anggar salat tahajud terus badhe leren niku. Niku anggar eling maksiat kula niku mboten sida terus kula terusno. Jadi godane ku lewat daya tarik sing berupa napa? Ibadah. Mergo kiai daya tarike ku. Dadi intine kowe ora iso istirahat ra kepen turu mergo eling maksiat iya, Jung. Nah, aku pengen koyo kowe. Ya kedarak maksiat riye. Soale tertarik karena kuncine ora futur, ora napa jeda, ora kesel. Niku napa? Eling napa maksiat. Mulane sampean hebat tenan eling maksiat tetep ngene wae ibadah biasa iku wong dablek tenan iku wis. Eling maksiat tapi tetep rokokan.
sampai bakas gedon maksiat mangan baru gelegean turu. Itu bagus itu, mergo nak terus tenanan malah koyok setan sering gitu apa? Bersesok. Itu sudah lebih maju, berarti Anda lebih apa? Maju. Bagus ya. Tak anggap wong alim tenan gitu. Akhirnya setan cocokan. Nah maksiat apa, Jung? Selingkuh, Mbah. Wah, kegeden Jung zina apa? Mata ini wong. Kegeden Jung. Sing sedengan. Ngefly, Mbah. Ngefly itu nyabu. Wah itu cocok kesedengan. Lah saya akhirnya Pak Bersisa mau dijak. Dulu itu yang namanya ekstasi atau nyabu itu pasti di warung perempuan. Jadi buatan beredar ke rumah-rumah keluarga. Hasil marung ngombe arak, riyen anane arak. Sampai arak mabuk. Bareng mabuk merkosa bagule wedok. Bojone lanang teko ngamuk dipateni. Berarti sempurna kan? Sing pertama muni dosa gede mata ini dihindari, saya kira mata ini dosa gede zino yang paling dihindari akhirnya wis nopo zino. Gara-gara asal usulnya minum nopo, minum arak atau minum sesuatu sing nopo memabukkan. Makanya ulama itu kalau bikin urutan dosa besar kan syirik, mata ini wong zino mabuk. Tapi kan ulama sing gak terima dihitung mabuk, perkara harus mabuk wis dok dindi. Lah setan pinter intinya talbis menggodanya adalah lewat sesuatu yang cara zahir bener rupa-rupanya daya tariknya apa? Ibadah. Mulane kok sampean wis bener meskipun sering maksiat terus ibadah biasa. Ora berlebihan sering tahajud untuk wangsit malah jadi pengganti Nabi sinten bisa malah repot. Nah sono tak aku lah mulane kita kandhani ngandel aku. Ibadah itu biasa ae sing wajib-wajib tok. Sunat ya napa happy, sunat ora timbang gremeng wis ora ono penting biasa ae. Ada cerita lagi kalau ini kitabnya benar. Kalau tadi itu Mustalah Faleh, cerita seperti tadi itu mustalah. Tapi ada kitabnya, saya pernah baca. Kalau ini benar. Ada ulama atau kiai yang nggak pernah maksiat. Itu setan juga doni pinter ya kok wong wedok tiba. Walhasil ana anake raja iku wayu, dlalah lara nemen. Terus rajane dibisiki setan sing iso nambani iku fulan ini. Seorang ahli ibadah sing nemen oleh ibadah. Baru diparani Pak Yai ini harus berobat di jenengan. Kiai ini pertama mikir, waduh kok ayu. Tapi kok loro, nolak iku nolak wong loro, nerima wong ayu. Cara Mustafa jenggot kan ditampa karuan. Paham ya? Kan aman. Soalnya jenggot mati kan aman. Enggak aman tuh. Misalnya wong penyakit saiki homoseksual ganteng ya ora nom ora ayu ora kan terus aman. Nurmat Mustafa itu aman. Tapi rawan kesolan gitu gak jelas prospeknya. Walhasil akhirnya ditompo. Atas nama cara hukum syariat piye wae pasien, piye wae wong loro. Paham ya? Bareng diobati Ispoe mulai tertarik akhirnya zina. Barang zina buat dikonangan dipendem. Barang dipendem sesudah digosip Pak Yai ini mata ini tiang sing jadi pasien. Lagi-lagi setan selalu memanfaatkan sesuatu sing sawangannya bener. Nolong itu sawangannya loro. Iblis itu ibu-ibu apa? Ibadah. Itu paling angel. Ini bab godaan setan. Tapi gue tak jamin gue pantai kaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gak bakal menangi setan sing secerdas ini, tak jamin. Setan yang umatnya Nabi itu geblek kabeh, mau ngandel kula geblek. Terus gobloknya rata ruan setan. Kalau nanti ngaji tengkajen tak terang, no setan saya ikut gobloknya tenanan. Muka-muka kalau ngomongnya rapi dengar no setan. Lo setan zaman akhir orang goblok dia. Misalnya kiai yang desa biduan beri kiai bagi kiai yang desa dia didu rebutan masjid kiai itu didu tukaran songkok kiai papat terakumulasi saat desa. Tak ulang lagi, dari kiai 4 terakumulasi saat desa tukaran. Setan bangga iso ngedu kiai. Jebule kiai ini terus minggat ke Gunung Kidul gawe pondok. Sing sitok minggat meneh ning daerah pedalaman yo gawe pondok gawe masjid. Akhirnya mestinya Islam hanya tersentralisasi yang beduan gara-gara didu tukaran malah nyebar ke dindi. Jadi setan Indonesia aku goblok. Ora ono kiai utawa gus tukaran kecuali mencelat ning ndi ku jenenge wong saleh tetep gawene iku masjid yo musala. Tak malah tempat sujud menyebar kemana.
Lha iku setan ora roh, cek go. Mesti ini nek ana kiai iku didamekno ben ra berkembang, perkarane upak-upek ning kono. Lha nek kula nak ra ngaji iki ku ya kepengin nerangno, nak nerangno kuwatir setan roh terus merubah strategi. Jadi ora ana ceritane Islam menyebar kecuali barokah salah strategi napa setan. Iku wong saleh-saleh gitu akhirnya udah tukaran lho. Di Ponorogo nganti ngoten mergo konflik mbek keluarga. Sebelum melawan Belanda kasusnya konflik mbek keluarga. Pangeran-pangeran Jogja wah kasing wong alim. Gara-gara konflik semua turun dinti. Termasuk sanad kula wonten sing tok Syekh Bakir Jogja ini keluarga keraton generasi keempat saking kula. Maksudnya generasi ilmiah uripe teng Mekah atas kabudut Mekah. Ya baru kayak tukaran. Jadi tukaran iki iku luar biasa menyebarkan Islam ke pelosok-pelosok ke penjuru-penjuru. Mana kalau susah, orang kiai tukaran, tak orang sing minggat itu susah. Oh itu mesti upak-upak nangkon. Ya contoh no, sopo sing baru kayak tukaran, wah apik, rontinti. Wong didubek mertuane, baru kayak tukaran, mantune minggat kok mandiri, jadi api. Jadi setan itu banyak yang gagal ning zaman nopo akhir. Ini ku nyata tenan. Desa Ndindi ini hampir konflik, ya ini pindah desa ya tetap gawe masjid atau gawe musola atau gawe pondok. Mergo setan tau dinyak pangeran. Wes ngene tang, kowe tak usir ke swarga, kowe njaluk apa tak turuti. Saya hanya minta satu hal. Ini ku la ubuyannahum nabu ajmain, semua anak Adam mau saya sesatkan. Terus semala'atiyannahum min baini aidi. Terus wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Jadi setan pas kejadian mbek pangeran pokoknya kula godho Gusti saking sisi depan, sisi belakang, sisi kanan, sisi kiri. Jadi pangeran takut, wis ta. Mun Gusti, wis tenan pun. Kowe janji lho pun nggih. Kowe ana sisi loro sing ora kowe ra mbok sebut iku dhuwur apa iso. Wis kadung perjanjiane dene wangsane wis kondang. Selagi kau laku ditawanduk mbok dosane gede kaya apa nganti sundul langit anggere gelem istighfar tak sepuro. Piye-piye jek ana ngisor ana dhuwur. Wong dosane kau laku ra tok aku wae. Mungkin kalau kaya apa kan gak ono pengaruh bagi pangeran. Wah apa setan? Mana gerono wong maksiat bariku istighfar setan nangis cek bejane kowe bar maksiat cek iso disepuro aku kadung. Mulane ulama nek istighfar kadang guyu iku ora kok guyu sombong guyu setan perkara setan nangis wae. Dadi kan istighfar yo nangis separo guyune nopo separo. Nangis iku yo ngiling-ngilingan akeh maksiat tenan. Guyu saking syukure nek rahmate Allah baru ke istighfar di sepuro pangeran iso nangis nopo setan. Jadi setan kegoblokan itu goblok. Lah nek ngaji kula niki ikhlas setan lah ya ora krungu. Mane tak jamin iki aman. Kowe paham lha itu. Because setan iku ora iso ngrungokno tiyang napa ikhlas. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ibad kaulaku sing ikhlas iku setan ora roh. Nak jare sing aran Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, setan iku malah ora trimo goblok, ya lemah tenan. Lah ora lemah piye? Saiki nek dene gedeng wong sujud ora ditekeki kabeh, nyata wong sujud ya urip. Mulane tak warai kowe kudu anut ulama. Lho niki dawuh Hikam mboten dawuh kula. Ben sampean ngerti logikane ulama. Kowe iso ngelem setan hebat apa? Nyatane wong sujud ya urip. Nah misale dekne tok ditekeki kabeh rabat, ben sing urip sing maksiat tok. Nyatane wong sujud ya urip, wong haji ya urip, wong sedekah urip niki sing ngaji jalalan ya urip kabeh. Nah, mesti nak idenya gedeng barang hak kan ditekeki kabeh kan selesai. Lah kok misalnya ditekek tenan, tetep setanku kalah. Mergo sing ditekek cara Allah hukume mati syahid, malah lara neh. Wes pokoke setan ora tau menang. Maksud inna kaita syaitani kana napa? Dhaifa, setan ku lemah sekali. Ya mau anane nangis. Gue tak kudo kasil maksiat istighfar ya di sepuro pangeran. Nak mati syahid gue di sepuro pangeran. Mari kalau jadi kiai gue pede. Kalau aslinya biar ada wedi, roh cerita kiai versi saya wedi. Tapi gue ramai kajian Muhammad Sallallahu Alaihi. Gue sering debat begini. Lah nak jangan pede. Nak kau kiai versi saya, kiai versi saya orang mati nabi. Jadi gak diselamat non nabi. Soalnya gue aman non warai itu. Nah kecuali jenengan kemudian kiai versi saya monggo, bukan aku. Senengannya kok ngel-ngel kok perkara.